Goro Jawi Wetan.
mumpung rasane isih Surabayan. Karepmu? Iki ndek mben anakku wedok Okvalica ki ya nate gandeng piye bocah Surabaya ngremong. Masa? Iya. Tandak to? Ngremong beda. Ayo diaturake mumpung rasane sik Surabaya ya, Pak. Monggo Mas, buka saking bonangipun. Monggo, Jula Juli utawi Remong Surabaya. Yo. Ya, Pak.
Mriki Pak Gareng. Ya. Nontok ludruk rek. Bimo Kakung. Sak Umar Bagyo. Baku kok mandek. Lah mesti ngidung lho iki. Wong Semarang kok kon ngidung Yai Segoro. Nggih. Sak cek cumlek wiwit aku mlebu wayang kulit ora tau ngidung, Mas. Lah iya. Ya paling mboten memberi apresiasi lho niki lho. Ternyata sinden-sinden zaman sekarang niku mboten namung iso nyindeni srepek, mboten namung iso nyindeni ayak-ayak lan gending, ning kenyataannya mempunyai potensi masing-masing sebisa mungkin oleh teman-teman Madangkara diangkat sehingga semua menjadi hal yang menarik untuk disuguhkan oleh para penonton. Ngoten niku. Iki yen kena ngarani iki lak entertain dunia tontonan utawa dagangan tontonan. Lah leres. Iki kudu penuh dengan variasi. Heeh. Siapapun yang ditonton tidak punya variasi maka akan tenggelam dengan sendirinya. Betul. Ora betul. beda saiki tahu ana sing tahu bakso, Tahu bulat. gejrot, tahu bulat, tetek bengek. Nggih. Mula sinden ya kudu duwe yen aku ngarani duwe karakter dewi-dewi. Nggih, mila saking menika. Iki- Tur nggih nuwun sewu kanca-kanca utawi anak-anak kula sinden-sinden Madangkara menika pancen sengaja kula serawungke kalian model pakeliran jangan sampai sinden-sinden niku hanya hanyut di dalam limbukan kalian goro-goro. Betul. Dadi upamane peh enten bintang tamune njur, "Oh penonton bintang tamune kathah, kula mboten sah tumur kok tak tumut sanese." Aja ngono, mergo satu kesatuan. Goro-goro limbukan itu sebenarnya hanya sebagai bumbu cara masakan. Betul. Ning bagaimana kita kekompakan kita mulai kur klenengan nganti tekan tancep kayon sing tak arep-arep ngono kuwi. Ingatlah dalam diri seseorang itu punya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Nah, leres. Ora Nggih. perlu wedi, ora perlu minder apa meneh nyingkiri. Iki nggih. buktine dari iki mau ngremone ya apik. Sapa? Dari Kok iso ndari? sapa ki jenenge iki? Okva. Heeh, opa kuwi mari jenenge angel aku pokoke wato nyebut ngono wae. Iya. Dadi wong ana
iki lho, wong urip ning donya ki kepinterane dhewe-dhewe keluwihane dhewe-dhewe. Leres. Ibarate wong urip ning donya kuwi kaya wit kae lho Mas. Tegese pripun niku? Wit kae apa panguripan. Lah awake dhewe iki batanging wit kae lho. Apa ki sing diarani panging wit. Panggih. Masing-masing pang kuwi duwe godhong jumlahe ora padha. Leres. Ning kabeh mau dumadi saka siji ya kuwi uwite wit kae, Nggih, to batange wit kae. Nggih. Ning nadyan mekaten sebagai uwit dan juga godhong nganti tekan wowoan, aja nganti lali sumbere. Sumbere kekuatane wit godhong karo wowoan niku mapan wonten oyotipun nadyan to ndelik teng jero lemah. Ning niku baku nguripi lan ora duwe pamrih apa-apa, ora pengin dilem karo sapa-sapa. Mergo ndelik golek banyu nggih nguripi wit sak liya-liyane. Betul. Niku nggih. Ora beda kaya panjenengane Pak Kades iki lak ya padha ae to ki. Ketoke iki ya pancen ragate akeh, ning sejatine iki sing diseneng-senengke ya wong sing luwih akeh tinimbang jumlah nominalnya. Wah, temenanan saestu wong panjenenganipun iki ibarate banyu niku namung mili. Ngibarate wong donga mung ngamini apa sing dikersake kalian warga masyarakat Kemiri. Waton menika babakan ingkang sae tartamtu kemawon Pak Kades mesti nayogyani lan ugi njurung sepenuh hati yen perlu wani korban wani tombok untuk kebahagiaan dan juga kekompakan warga masyarakat wonten Kemiri Mas Gareng. Nggih niki wajan. Nggih niki nadyan pun goro-goro sing mirsani tesih kathah. Alhamdulillah, mongko sempat udan barang ya ki mau ya. Udan niku mboten alangan kanggene penggemar wayang kulit. Nggih. Kula namung kula saged ndongaaken ingkang dalu menika sebagai penonton wayang kulit kula dongake taun ngarep sebagai penanggap wayang kulit. Amin. Nggih. Berarti kula padha mawon ndongake menyan akeh rejekine. Amin. Ya Nggih Rabbal niku dengan catatan nanggap wayang kulit nggih kudu enten kula. Sing jarene mang nek gareng ora udan buktine ya udan. lho nek buktine diterangne ra. Wah. Wah kuwi sing nyisihke jenengan. Ora ya sing gawe udan. Oh tak kira waton nanggap gareng, engko garenge ndonga akhire dadi terang ngono. Ngene lho Mas, udan ki ora perlu kok digawe sulaya aja. Terus? Mergo yen kowe ngerti tegese udan, kowe tentunya nanti akhirnya syukur sing mbok duweni. Uki umume arupa banyu. Leres. Diinteni ning ya ana sing ditolak. Akeh ya teles, sithik ya teles. Iya. En Ning tetep kudu disyukuri wong kuwi karunia ilahi. nggih, bener niku Oh. nggih. Tur nggih para kiai sampun paring dawuh. Mandine mandi ora kaya sing barengi lendonga karo tumuruning udan niku. Nah, kula niki nyarengi dawah wonten bumi, monggo ndedonga murih Kemiri kalis ing rubeda gudha rencana salara penduduk masyarakatipun saged makmur gesangipun, Mas. Amin ya rabbal alamin. Wabil khusus dumateng Bapak Kepala Desa Pak Nurdianto kitan sapinaringan sabar, kuat, tabah, amanah anggenipun momong sedaya para warga masyarakat langsung prambahipun dumateng para perangkat desa ugi pinter anggenipun ngladeni kersanipun Pak Kades lan ugi pinter anggenipun ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat Kemiri lah ngaten Mas Gareng. Pak Kades ki prinsipe ki ana, Mas. Napa niku? Pak Kades itu selalu berprinsip berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, Nggih. berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi, Leres. dan beliau tidak berpikir untuk menjadi orang yang sempurna, tapi berpikir menjadi orang yang berguna. Nah, kuwi Itu. bermanfaat. Bermanfaat. Nggih, Ngene dawuh iki. leres. Wong Nggih. gawe senenge wong ki tetep pahalane banyu mili ngono, Mas. Nggih. Malah nuwun sewu para pinter ugi sampun paring dawuh, ketika kita menjadi pejabat dan juga menjadi masyarakat, kedua-duanya harus menjadi satu kesatuan
satu frekuensi, satu hati untuk saling mendoakan. Kalau memang pejabat cinta kepada masyarakat dan masyarakat cinta kepada pejabatnya, salah satu yang harus dilakukan adalah mendoakan. Dan doa yang terbaik itu tidak hanya mendoakan untuk diri kita sendiri, namun juga untuk orang lain. Pak Lurah ndongake masyarakat ndongake Pak Lurah supaya diparingi bijaksana. Akhire donga bebarengan kuwi hanjok marang keberkahan tumrape para warga masyarakat ing kemiri mriki. Betul, dan iki ngrebuk iki mau udan. Pripun? Udan iki mau nuwun sewu kuwi yo ngekeki peringatan. Dadi Gusti Allah iki yo mengkeki peringatan titahe utawa umate. Nggih. Udan iki mau mudhun nang bumi tanpa ada peringatan apapun. Ngerti-ngerti bres. Ora nyawang sing nonton ki nggawa payung utawa ora nggawa payung udan tiba. Kuwi tegese padha bahwa kematian itu datangnya tidak melihat kamu siap atau tidak siap, pasti akan menjemputmu. Mula diarani mati, kabeh wong bakal nglakoni. Nglakoni. Apakah makna dari mati? Mati iki 4 huruf. M-A-T-I. M manusia semua mengalaminya. Karena itu sebuah takdir. A Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih panjang atau lama. T Iki sing kudu dicatet. Kematian itu T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Hati-hati nggih. I ini semua rahasia ilahi. Mula mumpung tasih gesang monggo dipun kandeli anggenipun ibadah. Upami toh mangke dipun timbali sewanci-wanci sampun siap seperti air hujan turun ke bumi. Panjenengan sampun gawa payung jas udan tetek bengek. Ah iya, akhirnya ora masuk angin. Ngono ki wancine mubal ki ngelmu ngene iki. Iya.